Iya. Ya. Aku penasaran. Sepiro didayamu, Kong. Ya. Waduh, luar biasa. Kowe iso ngono, aku iso, Kong. Waduh. Wah, ya. Lek. Luar biasa kowe, Kong. Wis tampanan poksa kok. Waduh. Wah, tenan kowe, Kong. Ora nyangka bebat blas kowe ndene diantar kaya ngono iku. Iya. Oi. Ha. Waduh, Kong. Weh,